Kang dipun rencangi kalian Kakang Kawah di hari-hari sedulur papat lima pancer. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rewangono iro, rewangono sedulur iro, sedulur papat lima pancer nek seni kalau kita sedulur. Manten ibu bumi, bobo angkoso, Kakang Kawah adi ari-ari. Rewangono iro, tulungono iro, lancarno. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim.
Boy ngene-ngene wono ndi? Kudu mangan duwe mangan. Jaluk kudu ngopi dikai ngopi. Kok malah ngomi lah. Lah ki mau ngopi di aku mau ya lagi ngopi sedilo mau. Ya mangkane dhewe lunga bareng. Oh, alah. Jenenge ngene dhewe ngene-ngene ya kudune direksa. Iya marane lunga bae iki. Lah aku lunga, kowe lunga nang padha sing perlu piye. Ini apa-apa dhewe wis kesel. Lah pelayune Windy? Boten wis wae. Pak Sumer, Pak. Ingon-ingonan kula. Dewa sing teng kula tanteng teng mriki wau. Oh sakali. Terus Angas. Bujang. saiki ayo pun dadi totake. Dadi menane balik ke papat gununge ayo ditotake bareng-bareng. Oh nggih. Kamu kancane iki. Mohon boten kula tak derekaken panjenengan mawon. Ora ngono. Ana Kancane. ora ngono. Ana kancane iki ya maklin iki. Oh, nek ngono ben ngono. Oh. Aku nang mburi ngono wae ya. Yo. Tak dikancani Kang Dowo sing gada YouTuber Jepara punya itu. Oh, barengan Jepara. Oh, Jepara punya. Asal ngerti ku dene sing paling dhewe deh. Pokoke. Sing paling separan-paran deh. Aduh Jepara punya dene tok sih. Ya. Barengan Jepara miliknya Mas Dowo The Rocket. Oke meroket kemana-mana Jepara punya apa woy? Ngono nek. Ngono ora ngerti cepat itu kakak sponsor. Ini sponsor ya bagus. Lah jadi ku sing bayari rek. Kakak sponsor. Iki yo ngono, Bang. Teko ngelekake nggon kancane dhewe kok wis dilongkas ono THR aja lali THR e nggon roket ngono. Ah. Yo aku suwane Kang Kempleng iki wau. Lah iki ya tau. Nggih. Totake bareng-bareng. Oh ayo Mbah monggo Mbah derekaken ayo monggo. Lele. Pas.